jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Anakku nggir Antarja Gatotkaca kelawan Antasena. Punwa ing kendhali sada Ramaidu kaya apa ta gempunging rasamu. Judeking nalarmu Udakara wis 7 taun iki jeneng sira lan kabeh para warga ing Ngamarta ditinggalake dening pepundhenmu Pandhawa. Ya mergawa ing sesukan dadu satemah Ripalungguhan iki kudu nglakoni paukuman dadi wong alasan ana madyaning wana Kamyaka. Inggih wa nanging nyuwun pangapunten. Kula menika sanget prihatos menawi ningali kawontenan negari Ngamarta. Saksampunipun para punden menika miyos saking kraton nilaraken negari. Sakmangke para kawula semunipun kadikecalan gondhelan sampun koncatan pepakem mboten wonten paugeran ingkang trep kinarya pangayoman. Pramila saking menika gempunging raos kula menika kepengin lan kumacelu enggal ambayongi dumateng para punden Pandhawa kundur dhateng negari Ngamarta Wanoman. Lho, mengko dhisik nadyan kaya ngapa lan kepiye sing ditindakake dening pepundhenmu Pandhawa kuwi wis diniati. Mongko hambeke ratu lan satriya kuwi kudu bawa leksana. Sing tegese ora kena nglincati sabda kang wis kawedhar. Gandeng biyen Pandhawa lan Kurawa kabeh wis gedhek antuk pidak jempol nyarujuki anggone nganakake sesukan dadu mawa pitukon kudu nglakoni paukuman. Mula Pandhawa ya kudu ngrampungke 12 taun ana tengah alas dadi wong buangan, setahun ndelik ana kutha gara aja nganti kadenangan dene para Kurawa. Inggih nanging kados pundi kemawon wa raos sing manah kula semelang lan ketir-ketir. Monggo sampun kondhang kaloka bilih wana Kamyaka menika gawat kliwat wingit lan angker kepati. Dangunipun 7 taun menika menawi ngantos para pepunden Pandhawa mangke kaprawasa nemahi sirna utawi seda wonten madyaning wana. Tan wurunga para putra Pandhawa lan para kawula Ngamarta ingkang nandhang kapitunan. Ya saiki ngene wae, Wanoman ngene wae. Gandeng anak-anak Pandhawa ki ora bisa piye-piye, kabeh wis dikersakake dening para pepunden Pandhawa. Mula sak bisa-bisa sing jenenge putra ki saka tembung put kuwi ngentas, tra kuwi neraka. Anak sing becik, anak sing apik kudu bisa ngentas panandange wong tuwa. Carane ngentas panandang yen saka petunge Antasena. Ripalungguhan iki ayo jaga ana sak kiwa tengene utawa sak njabane wana Kamyaka. Pamriya apa yen nganti ana wong jahil, wong murang tata sing bakal nggunakake sajroning Pandhawa apes banjur diarah patine. Iki mengko ana sing mbebantu ya kuwi para putra-putra Pandhawa, Kakang Gatut, Kakang Antarja klebu Wanoman. Ya yen pancen kaya mengkono pun wa mung manut, ning kabeh kudu melu karo pakeme Anoman. Nadyan ana sak pinggire wana Kamyaka, ya kudu tetep waspada ning sakjroning batin aja nganti lali. Nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun marang purbane Hyang Agung, muga-muga kanthi lelakon iki dadi srana kamulyan kawibawane pepundhenmu Pandhawa ing nghanjok marang karahayane bumi Ngamarta ya nggih. Tandya bala Pandhawa ya mulung mangung siring sapa Kurawa.
sumawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit kang maguru kangsa teteka ya putula wong para panjriting turang gesti rekata ingkang dwaja lelayu sabit watatidah urung nganti barisan Ngastina mlebu ana wewengkon wana kamyuka ketemu kethek tuwak elek ora mudar-mudar anuman biyen dasar pranyata wi Bambang Haswa Suta Utama Haswa kuwi jaran Suta ki anak utama ki apik kuwi anak jaran sing apik cangkemmu muni sing ora-ora kowe kudu ngilo karo githokmu kowe madhakke aku kewan pancen derajatku kewan ning mbokmu kaya belo lambemu mingkemo parat kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki tak nggo liwat Kusik ndak sawang kae kereta pirang-pirang nitik ambune kae bangsane panganan anane bangsane inum-inuman lan uga sandhangan bar ngopo Bloko Suta blak kotang terus terang akeh bondo, akeh mas-masan, akeh sandangan lan panganan iki bakal tak pamerke karo sing jenenge para Pandhawa. Men Pandhawa saya ngenes, men Pandhawa saya ngrantes merga weruh kiprahe para Sata Kurawa sing sugih brewu kliwat ukur. Kaya ngono ki apa cak-cakane menungso. Karepmu piye? Sing ndok pameri upamane kok Pandhawa kuwi ora bakal gumun merga para Pandhawa wis kulina urip sing kaya ngapa wae pahit legi kabeh wis dirasake karo para Pandhawa yen kowe pamer karo Brana Picis kaya ngono ki Pandhawa ora bakal sulap ora bakal gumun ning Maragaki Sawangen kowe pamer bondo pirang-pirang tumpakan pirang-pirang ki ngliwati ana ngarepe para kawula sing kabeh ana pinggir dalan kowe kawula negara Ngastina apa kira-kira trep apa kira-kira memper ing atase kawulamu wae lagi nete uripe 2 tahun setengah iki ora bisa urip kanthi becik mergo anane lara ingkang susun matumpa-tumpa akeh sing glandang nyawa satemah akeh menungso sing kelangan pegawean ing atase para kawula wae uripe melet-melet para pejabate negara kok pamer tumpakan ngene jane duwe pikiran ora ing atase kawulamu do melet-melet uripe kowe pamer tumpakan pamer bondo picis ngono kuwi apa kira-kira kowe duwe pikiran apa ora kuwi dudu perkaramu kawula negara Ngastina dudu kawula negara Ngamarta kuwi pribadine wong Ngastina dudu urusamu nanging kudune kowe duwe rasa pangrasa kula ripalungguhan iki tinimbang iki mengko dadi perkara kowe baliya kowe baliya luwih becik panganan sing ana kuwi wenehna marang para kawula sing do kaliren sing do keluwen ora sak neka-neka arep mlebu ning wana kamyuka pamer karo para Pandhawa nadyan kaya ngapa lan kepiye pinalang ana mlumpat rinanti medhot tetep bacut goleki Pandhawa pamer kesugihan karo Pandhawa kowe baliya bacut bali bacut kena bacut ning sirahmu tinggalan ngarepku kene piye Rodo montak lirik inetap supaya ya ini piye kecobang mawingo-wingo wengis netra kocak ngundar andir tembungmu sing keri dhewe mau balenono kena bacut ning piye ayo piye mau kena bacut ning ndasmu tinggalan ngarepku kene mau sirah saiki saya kasar ndas kowe muni ngono kuwi sadar apa ora
Yen kaya ngono tegese kuwi nantang perkara karo Swatama. Apa pancen niatmu arep bunuh diri? Saiki kowe tak takoni jujur, apa wis kakean utangmu ning BRI, Sajake pasrah pati karo aku nek tenanan. Ora usah kakean debanga menungso sing ora ngerti tatanan kaya ngono wajib diadili nganggo tosing balung leting kulit. Kowe wani karo aku, dene apamu. Wah. Yen pancen sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajau. Majut jangkah tanganku ndarat nerdiadamu ora jepat igamu klayang nyawamu rondo bojo wak guroni batangmu. Sekan seming ewon mandi kokongklang padangipun
pecah sirahmu. Oh. Hot, hot, oh, oh, ah, lo edan jadi gondeli ah, lo ah, hei, hop, hop, ah,